Lumayan nih. Oh iya iya atas ya. Kita bersama dari GP Musiknya Indonesia Campur Sari Indonesia So Krikis Lani Bokong Semoknya Indonesia So. Yo. Masih spesial buat yang punya Palembang, yang punya PPT1. Yo. Gede si anakku Palembang. Wong kita Gak ikut pulang ke sini. Oh ya, sehat-sehat buat keluarga yang ada di Palembang. Bos Suci Krikis spesial. Kerekes, aduh. Hujan kerekes. Saya suwe ater luduke. Spesial buat Wong kita, mater thank you. Abu warika nangis. Apa hang dirasakno. Bos Rene no bos. Eman Soyo banter riko tangisan. Hang jodoh wis kelangan. Dong jodoh sing bakal ngeliat. Give me musik, yo. Yo man. Syukur mau joget lagi sama saya, Aa. Oh, Aa iya toh. Yoto ini bosnya Ciki Indonesia. Juragane Ciki. Pasukan batik merapat kembali yuk. Wengkot di Sawer Taro. Bos Suci. Kisah goyang yo bro. Ayo tukang gerong aja main HP wae. Ayo gerong. Ngono bayaran GP Musik Jawa. Bos Suci. Kerekes, aduh. Saya suwe antar Pandenya toh. Goyang dong. Bisa goyang lagi ya bro. GP Musik Campur Sari Indonesia So. Pak Melani sing duwe bokong semok sa Indonesia So. Lani
sehat-sehat semuanya. Sugeng rawuh sajake nyoto kabeh melingku rina lan wengine Sita mukti sita mulya Pakde wong loro, aku ya rada lali lho. Ayo Cak, dibantu kure aku lali. Sajake nyoto kabeh welingku rina lan wengine nganti kembung ujung sakerta tanda menanyati sita mukti sita mulya aduh Penak ya, Bro. lho lak tenan to ayo Pak tak tarik lho Bapak sini matur nuwun sajake nyoto kabeh welingku rina lan wengine joganti kembung wujud sakerta tanda nyampi sita mukti sita mulya aduh bonus Bapak kene paling murah rezeki berkah selalu sajake nyoto kabeh welingku rina lan wengine joganti kembung wujud benda sebelah tanda nyampi sita Bablas ki ninggal katresnan lho. sita mulya aduh Penak ya, Mbokmu. sesarengan kanca-kanca saking GP Mas. Bu monggo Bu nyawiji besan. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa nduk aku kudu sambat karo sapa oper nduk Bos matur suwun tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti
Kok dikira provokator aku iki. Asik. Asik. Pak Tum, monggo. Bobo. Asik. Bisa goyang ya bro. Yo. GB Dadi nomene. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwari lagi. Muga-muga Gusti bisa kompon kaya duit Tresno Ratih, ayo Ratih sini. nganong nongko bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali pawelingku muga kang setya satu ateni nganti Ayo, ayo GB Pak Masuni, monggo. Sing foto, malah digoleki wae. Nangis sakjroning atiku. Nalika ninggal aku. Opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Nganggo pakwal bareng. Bisa kumpul kaya duit
tunggu-tunggu ralia ya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu jong guyang guyu Mas Hendra, juragan dealernya Indonesia. 50.000 meneh. Iklan 50. GP musik lagi. Yo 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 yo. Mas Dole. Apa deh? Goyang dong.
Sesarengan konco-konco saking DP Musik lagune nyidame Jemblem. Ayo lo, ayo mas, ini tak kayak jemblemku. RCK. Bokong Semok Indonesia co. Sing duwe bokong semok sak Indonesia. DP Musik mana suaranya? Soico. Pak Sugeng, ayo Pak. Ayo yang punya Palembang wong gitu, Pak Sugeng. Gitu galuh, yuk. Joget, joget sama saya. Cok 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 cok. Aku penasaran. Bener kowe dodolan jajan. Nyawa kowe sing bakul jajan. Cek. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Goyang lagi bro. Yang punya Palembang. DP Musik Koordinator lapangan Mas Dwi Sajio Sele. Kita goyang bro. Wong kita kisah goyang bro.
jemblemus Asal tapan sadurunge kita goyang bro wis ngidam jemblemu ratu duit wanita Palembang wong kinto matur thank you buat panjenengan sukses. jemblem sing kuwi Dik Jemblem sing endi kuwi lho Mas. mosok ora ngerti Dik Sumpah gak ngerti. Mbok yo aja bingungi. ya jemblem sing mak kembal kuwi jam jemblem Sing endi jemblem sing kuwi Dik sing kuwi endi. mosok ora ngerti Dik Aku gak ngerti. Mbok yo aja bingungi. jemblem sing mak kembal kuwi Makasih ya. Matur thank you matur kasih Bos Wawang.